Mriki Mbah, mriki mawon. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Matur nuwun rawuhipun sedherek kula se-Islam, seiman, seislam lan saihsan. Dalu menika kula lanjenengan tesih dipun ridhoni dhateng Gusti Allah saged istiqomah zikir sholawat Jibril. Astu sepindah malih kula wangsuli lan kula bolen-baleni matur ontene namung matur nuwun. Sebab kula awit lahir dugi umur samonten iki niate nglampahi kebagusan iku mung kangge bekti dhateng tiyang sepuh kula, tiyang sepuh kandung, tiyang sepuh mara sepuh, sedherek kula kandung nggih sedherek kula saking bojo kula. Sedaya tanpa donganipun tiyang sepuh lan panjenengan sedaya niki kula mboten saged nglampahi ibadah ingkang sae utawa nglampahi ibadah tumuju dhateng dalanipun Gusti Allah. Niki berkahipun mara sepuh kula, berkahipun tiyang sepuh kula anggenipun jungkung donga supados dados tiyang ingkang saleh utawa anake dados tiyang ingkang saleh lan salehah. Wujude kula lanjenengan saged nglampahi ibadah mlampah wonten dalan kebagusan. Nanging dugi umur samonten kula lanjenengan saged sareng-sareng nglampahi zikir sholawat Jibril dipun bagusi niate monggo sareng-sareng minangkani ngalap ridhonipun Gusti Allah supados napa? Supados dunyane slamet akhiratipun nggih slamet. Niki dawuhipun guru kula. Dawuhipun guru kula tiyang ingkang imane estu mlampah wonten dalane Gusti Allah niku seneng damel bagus boten kersa ngakoni. Syukur saged damel kesaenan ampun ngantos wonten tiyang ingkang mangertosi. Niki abot ning nyata. Kula lanjenengan kudu estu seneng damel kesaenan ning ampun seneng ngakoni ngamal bagus menika. Sing nomor kalih seneng nglampahi kebagusan ning ampun ngantos wonten tiyang sanes ingkang mangertosi. Lan iki lampahe napa? Damel bagus ning tiyang sanes mboten ngertos. Nggih niki istiqomah ndongaake tiyang sanes. Niku paling kepenak. Wonten tanggane mboten seneng kalian kula lanjenengan dipun ndongaake, dipun Fatihai walaupun uripe dipun sengiti utawa dipun cacati. Niku dipun ndongaake sak ajenge mapan turu utawa nek ajeng sare niku kula lanjenengan ndongaake maosaken Fatihah tangga teparo kiwa tengen. Syukur dipun tulis nami tiyang ingkang kenal kalian kula lanjenengan. Sinten sih sedherek kula lanjenengan sing sampun nate tepang
niku dipun fatihai setunggal-setunggal menawi sempat. Lan iki nglampahi perkawis kesaenan tanpa dipun ngertosi tiyang sanes. Lan niku abot. Niku bab donga. Sing bab materi nggih kathah. Aweh tiyang bantu tiyang boten kersa dipun ngertosi jenenge utawa boten pengin dipun kenal kalian tiyang ingkang dipun bantu niku amaliyahipun guru-gurunipun kula saking Mbah Munawir, saking Mbah Ali Maksum, saking Mbah Barokah, saking Mbah Wadi lan sanes-sanesipun guru ingkang estu dipun masyhuraken kewaliane niku nglampahi kesaenan tanpa wonten ingkang ngertos utawa mung Gusti Allah ingkang pirsa. Niki ngoten mawon, monggo sareng-sareng dipun tata niate malih zikir shalawat Jibril minangkani bekti dhateng tiyang sepuh, minangkani nyuwun ngapura kalih tangga teparo, kalih tiyang ingkang sampun momong kula lan jenengan awit lahir dumugi umur samonten damel kesaenan utawa zikir shalawat Jibril niki kangge nyuwunake ngapura dhateng tiyang ingkang sampun kula lan panjenengan dipun repoti. Kula lan jenengan urip senenge ngrepoti tiyang sanes merga nderek shalawat Jibril niki. Muga-muga kanca tiyang sederek sing sampun kenal kula lan jenengan